بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحم الله ونافعنا بعلومه وأمدنا بأسرار أمين يا رب العالمين نعم بعد aktsir minal istighfari tab'an lil qur'anil azim wa hadisi min bukhari inni lastaghfirullaha la ta'ala wa atubu ilaihi fil yawmi sab'ina marratan anton padha ngakeh ngakeh ana sira kabeh ngakeh ono minal istighfari saking oleh istig istighfar bab um, istighfar iki dasat om istighfar istighfar nek cara segot-segot apa gas bagas iku isem nakirah apa isem makrifat om um. Eh sing pareng ku sing gotop opo gas? Isa opo saisa? Ya bobo. Sing gotop opo saisa? Hah? Aman. tak tak ora ya. Tak iku isine nakiro opo isine makrifat ta nek. Oke. Ono. Nakiro. Terane Saya tidak tahu, saya tidak tahu. Tidak apa-apa. Kamu ini apa? Iya, apa? Saya tidak tahu, saya tidak tahu. Semoga dia tidak menggigit saya. Saya tidak tahu, saya tidak tahu. Saya Wa aksil lan ngakeh ana sira berarti sengot a ah? amat. Ngakeh ana minal istighfari saking oleh istighfar. roh istighfar burung sah. Istighfar sing piye? Astaghfir astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Tab an krana anut. le Al-Qur'ani maring Al-Qur'an Al-Azimi kang agung. Olehmu mung akehno utawa diperintah ngakehno maca istighfar. Iki mang winangka anut maring Al-Qur'an sing a agung enggak sembarangan. Wa fil hadisi lan ing dalem siji hadis. Engga hadis niku min riwayatil Bukhari saking riwayat Imam Bukhari. Dewi kanjeng Nabi ini Inni la astagfirullah ta'ala Wa atubu ilaihi fil yaumi na mar Marroh Kanjeng Nabi dawa ini Inni suna son. La astagfiru yeah, astagfiru Saya kata pun kikas. kas yeah, Ya, kasih Eh Astagfiru Eh yeah. Lama <laughs> dibuat saya tadi yeah. Astagfir astagfiru. Nah, ini cara tarkiban nak nak mubtada khobar nggih. Inni la astaghfi la astaghfir. Istaghfaru yastaghfiru istighfa istighfaran lali sih. Istaf'ala yastafilu istif'a istif'alan istifa, berarti segot dar. Sulasi mujarate ghafa ghafaru dan utawi wacan istaf'ala yaiku fi'il sulati masjid. Eh, sudah sudah sih. Wa inna dunia ingsun kajing Nabi dawuh ono la astaghfiru yakti. Selalu jaluk ngapura ingsun Allah ing Gusti Allah taala. Wa atubu lan taubat ingsun ilahi maring Allah. Segot mandi juga mundore. Astaghfiru segot munda mundore. Wakee napa? Oke. Okay. Move. Mutakal, mutakalim, mbak wahid domir ya anak taba ya tubuh ya tubani ya tubuh nata tubuh akhirnya atubuh na na tubuh filma mundorek juga singgote ke singgote mundorek wake e. mutakalim wahid domir ya anak Wa atubu taubat ingsun jawab Kanjeng Nabi lahi maring Allah fil yaum. ing dalem sabendinane sabina kelawan patang pitung buluh apa nih marotan ambalan ambalan nih kini gue nguat nguat ya awak mungkin seneng istighfar jadi awak mau trust the fill wah ladi mikmang tap anil Quran nila kita lon lon pengen tanya apa mau ini iki kita Nomor 14, Dik. Kanjeng Nabi Aku iku selalu istighfar, selalu njaluk ngapura ning Gusti Allah taala. Lan aku selalu tobat Neng Allah ing dalam saben dinane iki mang gak kurang saka 70 ambalan niku Kanjengna. Kanjeng Nabi sing jelas maksum kan. Maksum niku napa Kanjeng Nabi iku sing jelas. Eh direksa saka nglagoni du du so iki Kanjeng Nabi la astagfirullah wa atuubu ilaihi fil yaumi 70 mar-marah. Niku hadis sing diriwayatno saka Imam Bukhari. Wali muslimin lan keduwe Imam Muslim wa inni la yughon ala kolbi wa inni la astagfirullah ta'ala mi'ata marroh sing nunggu niri muslim wa inni sunnah yang sunjiri kajik nabi la yughon yakti dentung tungkepi fin mundurek binak maj majhul yakti dentung tungkepi apa ala kolbi ngatasi hati yang sunnah Kanjeng Nabi ku ya sok prihatin mikirno sampean kabeh niki mikirno umate, prihatin. Wong prihatin iku mesdene rak ya susah nggih. Okay? Susah. Lah Kanjeng Nabi ku mang ya sok ditungkepi jenenge Kanjeng Nabi, atiku sok prihatin. Wah, inilah dune ingsun Kanjeng Nabi, la yakti amme, la yakti. Amreh pangapura uto yek selalu istighfar sapa engsun Allah ing Gusti Allah taala miatamarotan miatan eng 100 e, miatamarotin kelawan 100 Amba. Amban Kanjeng Nabi aku iki yo gelek gelek ati ku mau prihatin. Nanging aku selalu istighfar, nyaluk pangapura ning Allah. Kaping 100 ambilan sing riwayat mang 70 sing iki kaping 1 atas walib ni hibban lan soko ibnu hibban anak kunal naudda lana naudu li rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil majlisil wahidi rabbi fili wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim iki mbok kafaratil majlis ya kena iki oke rabbi filli wa alayya ya alayya di innaka antat tawwabur rahim zair ibn khudri yaz ibn khabban inna, inna anauta kita anautawe ingsul engene inna astune kita kuna ana yo kita iku nauddu yekti ngitung kita rasulullah ing rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil majlisil wahidi ing dalam majelis. Cek engdal majelis sepi-sepisan. Aku iku tahu <goye> Aku iku bahkan sergeb sak sahabat-sahabat tuman ngitung karo istighfare kanjeng na, Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi nek nuju ning majelis tak delok, tak itungi. Oke, okay. Kanjeng Nabi maca napa Rabbighfirli wa tub 'alayya innaka anta tawwabur rahim. Dadi Kanjeng Nabi maca niku jerene niku wae Robbi de Gusti ikfir. Robbi, jadi <coughs> ya. Ikfir mugi ngapura panjenengan li dateng kawulo. Watup lan mugi kerso nompo taubat panjenengan. Watup lan mugi kerso nompo tau taubat. Lan mugi panjenengan kerso nompo taubat ngono nggak Watup lan mugi kerso nompo taubat panjenengan. Alaiya ing atas sekuloh. Innaka astunipun panjenengan Gusti iku anta panjenengan iku at tawwabun sing ahli nampa taubat iku anta tawwabun anta tawabu diwaca napa idgham e ed, sam samsian ajare nggih arrahimun zat sing banget welasih Mi'ata marrotin yaiku kelawan 100 amba Ambalan jadi ini Aku iku segep utawa tuman sih Nek kadang-kadang lelaki lelungguan yang majelis karo kanjeng Nabi Kanjeng Nabi selalu mocha Rabbi Firli Wadub alai ya inna keantat tawa buruhi Kanjeng Nabi selalu mocha 100 kali jadi ini Ini kan tentu sokabat yang niteni ngotong itu Wafi wasiyati sayyidi abil hasan asyadili Lan ing dalem siji riwayate utawa wasiatte Said Abdul Hasan Asyadhiri rahimahullahu taala. <tuh> ya, Abil Hasan Asyadhiri sing melok tarekah ning Said Liyah. Iki pesene, wasiatte Said Hasan Asyadhiri nek melok ning tarekah Said Liyah iki mesthine lepas kan nggih. Ngene wasiatte, "Alaika <tuh> bil istighfari wa illam yakun hunaka" dambun wa tabir bi istighfaril ma'sum al akbari sallallahu alaihi wasallam ba'dal bi syaroti wal yaqini bi magfiratin bi magfirati ma taqaddama min dzabbihi Wasiatnya bil hasan ya ten alaika koniku netep ana kape kabeh alaika netep ana sira tegas aja sampai gak Netepono nopo nono bil istighfari selalu maca istighfar. Dadi kuwi kabeh kujo sampe istighfar. Wa yakun senajan ora ana so iku hunaka ing dalam kono so panggonan apa ndambundo, dosa senajenke iku rumangsa gak duwe dosa so blas misale nggih. Senajan ning kono iku awakmu gak nang nggone tempat maksiat. Pokoke awakmu aja ucul saka istigh istighfar. Wa tabir mbok yo gawe ibarat tibar tibar niku napa gawe pelajar wa tabin <coughs> gawe tibar sirobi istighfaril maksumi kelawan istighfare Kanjeng Nabi Al Akbarikang kang gede kang agung sapa sallallahu alaihi wasalam kowe jiko nggih jiko tibar jibo istighre Kanjing Nabi sallallahu alaihi Waslam sing enti kajjing nabi kumang bakdal bisayarroti ing dalam sakir Den bebungawal yakini lan Den paringi iki lan yakin ya Den paringi keyakinan yakinan Bimak virotimah. kelawan pengapurone dosa takut dama kang wis dingin mindabi saking dosane kanjing nabi uamalan dosa-dosa takkora kangke ke keri. sementara kowe ngerti Kanjeng Nabi ku mau umpama luge, ne duwe dosa, umpama lho nggih. Nek kuwe jelas disepura karo Allah. Baik dosa yang telah berlalu atau yang akan datang, itu seandainya Kanjeng Nabi ku duwe dosa, iku ae disepura dening Allah, itu pun Kanjeng Nabi selalu istigh istighfar. Ya den makten alaikabil istighfaris senajan kuwe iku mang ora napa blas gak duwe dosa, mriko napa? yuwe iku nderek nok nggone Kanjeng Nabi al-ma al-maksum. Paham ya kan ya? Wayang Bagelan Sayuk yo. banget. Sayuk yo iku apa? Sayuk iku apa? Sa'isah. Sayuk, iku apa? sayuk iku apa? Yogyakarta nggih. <laughs> sayuk yo iku mang mesti ne ba. Bagus. Trep. terp. terp. bagus cocok niku yang bagi nggih ya. wayang bagelan sayuk yo apokah sholatul istighfari ake oleh istighfar enda <coughs> awalal lail engdalem nalikane kawitane bengi niku ya, mulai arep suruh e maca istighfar syukur-syukur maca sayyidul istigh. istighfar iki apa sayyidul istighfar om <coughs> Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta kholak tani wa ana abduka wa ana ala abdika terus wawati di wawak dika mas tu abu ulaka binik matika alai ya wa abu ubidambi fagfili fa innahu layak firu illa anta Woy, terselah pokoknya ono kalimat kalimah yang mana kalimah ikmang nembok lakoni apa itu Ngapura. Eh. Saya so, maca selawat eh. niku nggih eh, saged. Pokoke sayugiane bagi kastratul istighfar inda walail. Sayugiane memperbanyak istighfar nalikane wayah kawitane weng, wengi wa akhire hilang akhire wengi. Ayo <tuh> parek esuk eh. wayah, wayah maghrib, wayah mlebu maghrib astaghfirullah ladzim. wayah mancing esok subuh astagfirullah ladin wa awalun nahari utai kawitan erino supaya yes, terbit matahari ku bar subuh ngocok istighfar anae wa akhir hilan akhir erino okay, kawitan bengi yo istighfar akhiran e bengi istigh? istighfar kawitan erino gak istighfar akhiran erino gak istigh? istigh? istighfar okay, Lihat hadis ni Majah le khatisi no khati si ibnu majah krana napa ana hadisi ibnu majah ma min khafidaini iku mbok waca khafilina opo khafidaini aladan kan potensi diwaca khafidina kan ya potensi diwaca khafidai dhoy, khafidaini dak yeah. nek delok terus e yarfani yeah. mestine ya iku khafidaini ana ilallahi ta'ala fi yaumi suhifatin fayara fi awwali sukhifati. wa fi akhirih istighfarun illa qalallahu ta'ala saat terusai rono oleh hadis ibn Majah ya tak terusai menghadis ya pedot Mamin ya ma min khafidhu ini yarfa'ani ilallahi ta'ala fi yaumin Fayarofi awali sohifati wa fi akhiriha istighfaron illa kala Allah Taala kot gofar tuli abdi ma bayna torofay sohifata sohifati fatu baliman wajada fi sohifatin istighfaron kasiro ten mamin kafido ini orang setengah saking malaikat hafadz luru. Astapung gak nduwe malaikat sing tukang jaga, Om, nggih. Ana dua malaikat sebagai penjaga nggone wong. Ma min ini ora ana setengah saking malaikat hafadz luru iku yarfaani. Padha ngangkat karone ila Allah taala utawa yarfaani padha nglaporake karo karone. Karo Tidak ada malaikat khabardo pun yang melaporkan illallahi taala fi yaumin ing dalem dino. So khifatan ing lampiran. Bahkan artine nopo? Setiap hari malaikat selalu nglaporno lampiran miku Om. Sedina mulai ameh turu sampai tangi turu didelok dunggahno dilaporke no, karo Gusti Allah. Niki lho Gusti tulisan e Om niki isa bareng niku ben dino mu ngegame dunggak nongeng ini pangeran ya, kalau kalian ini ku, niki bagas nih ngoten main misuan ayo gusti niki tulisannya pisuan, tok mulai dan cok jaran cak do kali sebut kabe niki, dunggak nong karo malaikat niku mau gas, nah, tadi Faya romong kok mersani sopo Allah fi awali sohifah yang dalam kawitane Wa wafi akhiri halan yang dalam akhirnya sohi sohifah, Allah meresane tulisan 6, tulisan 6 catetan awal tulisan 6. Nggih, lampiran iku mang utowo nggone ah, kok istighfar ning kono-kono Awal wis ana tapi ning tengah-tengah iku wis misus api turu dhewe. Lah kok ana no istighfare maneh. <tuk> <tuk> mantan arep manjing bengi mesti istighfar, pas esuk istighfar. Arbanjing dina istighfar, arbanjing surup istighfar, awan-awan misuhan. Wes misuhan banting kabeh barang yo. Dadi fa'ara fi awal shohifah kok Allah mersani nenggone kawitane cathetan miku mau Karo akhirane cathetan miku mang kok ning kono ana cathetan istighfar. He istighfar iki balan oom iki. Illa qala kejaba dawuh sapa Allah taala. Qad ghafartu li abdi. Oh <goye> nggih. sampe kowe mang kawitane rina kawitane kawitane tulisan nang mang lho suri faqon istighfaring gurinan ana no istighfar iki Gusti li abdi maring kawula ingsun. Ma bainatara faishihati. Eh kang ing dalem antarane pucuke sahifah sampe akhirisoki sokifa mergo nggone ngene-kene iku mau dancuk jaran sak pirute mlebu kabeh gas nangen kok kawitan ana istighfare nggurine ana istighfare qad ghafartu neng -ne -ne -ne. tak sepura iki tak sepura ngono gas fatuba fatuba mongko bejo kemayangan liman keduwe sapa ae wajah dakang nemu sopo man fi ing dalam sohifai man istighfaron ing istighfar kadiron ing kangka kata jadi bejo kemayangan apa termasuk orang yang berbahagia ketika di dalam catatan amalmu yang dinaikkan atau yang dilaporkan oleh dua malaikat di situ ada catatan istighfar di awal dan di akhir qad ghafartu li abdi ma baina terofae sahifati. Pokoke anggere buntut karo ndas iku aja sampe ora istig istighfar tapi niki ora kok terus kowe ya bebas ngono enggak nanging biasane nek ngrekso istighfar niku kae wis sergem muni astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ono nge mangken ngarep istighfar e kabeh, gas. Ketik. Terus, wa inda, tawa kofa, ya tawa kofu, tawaku ku, tawa kufan, wa inda, tawa kufir rizki. Ya, ini masalah rizki, anggir, orang butuh ya, Om, ya. Hmm. Butuh, wong siapa yang tidak butuh rizki. Wa inda, tawa kufir rizki, dan yang dalam nalikannya kok rizki, ku mandek, macet. Tidak ada duit belas lagi, kerasi, dan hanya lagi biaya butuhan sama lagi, yaa, yaa, di tageh Utawa, naik singkoyak apa, um, kepingin duit sepeda motor. Weee, kok bagas kepingin di HP, singkapi, misalnya. Wajar-wajar, ae. Kita kutuntun, lho. Singk dinggo toko, iya, emang kan KB ada hubungannya Kok sampai Rizky mau mendek? Iyi, mendingan apa kok. Rizky ku jadi macet, iyi, yee. Wah, indah, tawa, kufir Rizky, lho. Eng, dhala, menalikannya, mandeke rezeki li hadis ibnu khibban eh, krono no hadis ibnu khibban ngaten man lazimal istighfar ja'alallahu lahu min kulli dhaikin makhraja wa min kulli hammin faroja wa razaqhu min haitsu la yahtasib antep niki menjelas niki hadis hadis Jadi Hadisipun hiban ya. Man sapa ae wonge Lazima Lazimah, lazimah niku napa netep Pak? Netepake utawa nglanggengake utawa ngulina ngulinaake. Dadi sing sapa wonge gelem ngulina ano. Man lazimal istighfa, istighfar. Nek nah, ana wong kok gelem ngulinan istighfar. Wis eh, apa sithik nggih astagfirullahalazi. Nggih. Eh, apa sithik nggih astagfirullahalazim. Nek nah, ampun ngoten dispu dijalallah. Jalalah bakal ndadekake pabil mandi ya Dek ya. Nggih. Pil mandi mergo istighfare urung mbok lakoni. Lah jalallah iku mau winangka kepastian saka Gusti Allah. Oh. Gusti adon anggone fiil mandi. Ka koyo dimaknani bebas ngene, sing sapa wonge nglanggengno istighfar jala wis mesti. Oke. Jala fiil ma, mati ora fiil mudhari. Keterpa istighfar urung dilakoni kok. Wae. Jalam bakal dadiaken sapa Allah Gusti Allah lahumaring man mingkul doiken. saka saben-saben perkara sing rubek mahrajan ing gun metu. Mahrajan niku napa? Isim makan. Saka khoro khoro jamakane metu. Entuk pira iki? 2 5 4 iki lho. Kak nene. Sampun. Wun Sen sapa wong gelem ngulinakno oleh maca istighfar. Mesthi Gusti Allah bakal maringi dalan metu nalikane ndekne kerupek kerupekan Sitik tak cerita nih sitik cerita ngene sambungan nene Ahmad bin Ham, Hambal. Ahmad bin Hambal niku sinten? Muridi imam Sya Manggone ning pundi? Mbah, datak kote niki? Nggih. Yeah. Siji dina iku kepengin ae nang nggone Padahal Ahmad bin Hambal iku gak duwe murid nang nggone Basra, ya ora duwe bathe nang nggone Basra. Tapi Imam bin Hambal, Ahmad bin Hambal iku nang Basra terkenal. Lah terkenal, terkenal banget wong panjang Imam. Siji dina iku mang kerontor-rontone ati iku mang oleh kepengin nggone Basra iku ora kena diimpet Akhirnya mangketan Basro. Akhmad bin, hmm. bin Kambal. Wis. Bareng mangketanan. Teko Basro. Keri-keri. Enggak ada bagdad Basro ini. Seko Basro itu mau. Waktu manjing isa. Waktu isa. Akhmad bin Kambal. Ndara jama'i isa. Pun. Bar jama'i isa. Enggak berjalanan ada. ngantuk. Terus reka'i. Layan-layan yang juru mejin. Barang layak-layak kodok setengah <coughs> ngantuk iki mau sing tukang jogo masjid. Sing napa, Om? Marbot nggih. Marbote nggugah Mbah, ampun sare teng masjid. Sedelo Mas, tak nggone turu awakku kok kesel Mas. Mbok tenang, sal Mbah. Saat itu seandainya Ahmad bin Kambal ngaku aku Ahmad bin Kambal ya rafani nggih. Oh, terkenal murid Imam Syafi'i. Mbok tenang, sal Mbah, modal mawon. Saya kira Ahmad bin Kambal metu Mboten nggone emperane masjid nggone serambi masjid. Seh ngaleh nggene cah mung ning karo marbot dikancing kabeh mesjite. Bareng Ahmad bin Hambali ki emperane masjid leyeh-leyeh marbote mrono meneh. Lho mboten asal turu teng mriki. Mang serambi mang sedhiluk mawon mboten nangsa kedam-kedam. Sampai Ahmad bin Hambali mang no karo marbot iku Yo, aku, lah Ahmad bin Hambal yo bingung aku iku apa itu kok kene bareng iki mau sampai sampe, sampe digeret-geret karo marbothe masjid. Lah nek cedeke masjid ku ono no bakul roti. Um. Bakul roti tukang ngeneng-ngeneng roti ku Ko, ngerti koyo ngono niku sakake ono wong tuwa diseret-seret karo marbothe cah digelandang-gelandang konkon metu. Ahmad bin Hambal noto sandal ke karo bingung. Terus diparani tukang roti. "Lho monggo teng gone mawon." Nggih ngoten nggih Mas pun sarite nggene kula mawon. Nggih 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 nggih. Dijak turu nang ngene tukang roti. Pun nginep nang Sampai subuh. Terus barang subuh Ahmad bin Hambal tangi melok jamah nang masjid maneh. Mbah mangke mriki malih nggih, kale tukang rotine. Mangke sarapan roti teng mriki. Nggih nggih Mas matur suwun. Ahmad bin Hambal mari jamaah subuh bali rene maneh. Lah sing tukang nggae roti kuwi ngadoni roti, Om. Karo maca astagfir. Astagfirullahalazim. Terus Ahmad bin Hambal ngamati. Nggamati lho wong iku sing diwaca kok istighfar. Terus ditakoni, Mas. Pripun, Mbah? Kula tak tanglet nggih, Mas. Nggih, sekali sarapan, Mbah, nggih sarapan. Pokoke angger ora ana maneh, pokoke tukang roti kuwi mang terus. Jenengan kulawat-awati kae ndek dalu antos ning adoniroti jenengan men astaghfirullah ladzim asnun. Mbun dangu ngoten niku. Oh alhamdulillah, Mas, sampun 30 tahun kula istighfar napa pan selalu istighfar. Wah, Ahmad bin Hambal gumun kok ana wong selalu istigh istighfar. Lah terus sakwise sampean niku nglanggengno istighfar kaya ngoten jenengan nampa apa-apa Gusti Allah, Mas? Ngeten, Mas. Nopo mawon sengkulo keping e, ini, mesti kasil. Eh, jirini tukang ro. Tukang roti. Loh, ngono mas? Nge. Nopo mawon sengkulo keping sing sengkulo kenteng eteng hati, dering antar sengkulo nikindungo, selalu diparingi kabel, dening gusti Allah. Ahmad bin Khambel, ya, setengah heran. nanging bah. Lha, nopo mas? Tersai setunggal tunggal niki sing dereng dikabulake Gusti Allah kula niki. Lho, lah nopo? Lah turune wau dikabulake kabeh. Lah nggih kantun setunggal niki lho. Sing dangu mboten tak kabul-kabul. Ku lah niku nopo Mas niku Ahmad bin Kambal. <laughs> Ahmad bin Kambal langsung gembar Allahu Akbar. Mas, mas, jadi oleh ku teko gini emang kebandal karo istighfar menjadi kelas eh Ahmad bin Khambal yang eh teko. Jadi waktu ini kita coba, aku ini Ahmad bin Hambal mas, kuaget tukang roti ini, wangi digerapi Ahmad bin Khambal. Lah kok mau tendang aku ndek dahulu lah, kemengocot mm -hmm. istighfar aku juga dulu. Aku iku pirang-pirang dulu, aku duri ini, maksud saya ya sudah saya duri ini, tampet ini saya serang aku. Akhirnya aku terserah is nih. Wah, olehku aku terserah kayak gini, emang goro-goro mbak tarik nggak gue istighfar. ngono Om? Ya. Tapi itu cuma pengen pengen tentang Iya, iya. Ke gandal istighfar itu, paham yeah. nggak? Itu salah satu is, istighfar. Nih, kalau orang yang tahu tak laku ini juga, lek goni nyekseni Mbak Siti juga nyaksainya aku istighfar. <laughs> Nanti istighfar ini begitu dasar. Ya. Cerita nyata yang pernah saya alami, iya kuat niku iya jadi nanti dulu cerita niku pang tukang roti mau kantun setunggal sing direng ke hasil mbak kenapa mas niku? kalo niku kepengen kepanggi Ahmad bin kambal kule roti kurang ngerti Ahmad bin kambal tapi kurungu ngerti lu iya wis kadung nek joroh jaman saki apa? wiskadung nah. terkenal ini apa karani? Viral. viral nah tapi kan sing viral orang ngerti penggemar kadang-kadang kan wah jadi ngunu Dadi kula niku siji sing dereng dikabulke Allah, Mbak. Niku lho Mas? Kepengin kepanggih Ahmad bin Hambal, langsung kula cucuk janane ngoten nggih. Wong kok alime ngono, wong kok eh, sebagai murid Imam Masya Allah. Mas. Allah kabar aku Ahmad bin Kambal. langsung ngoten nggih. Hmm. Nah, ha niku. niku istighfar. Kuwat sak iku. <laughs> sulit apapun seandainya bapakmu iku gelem nglanggengno istighfar pasti duweni dalan hmm. seandainya bapakmu dilebokno kerangkeng macan hmm. ning kerangkeng ngono wis ora ono dalane metu ono macan lesuk <laughs> oke okay. yae Terus bapakmu gelem istighfar wis kulino istighfar nglanggengno jero astaghfirullahalazim. Saya yakin ja'alallahu min kulli daikin makra nah, makra nah, nah. ja pasti mugo fi el Pasti, Gusti Allah bakal dateng. No Kabeh doik. Tapi apa? Apa yang kita kira? Karena gak mungkin dengan akalmu. Oh gak mungkin dengan akal. Karena gak mungkin lah. Oh gak mungkin. Wongkoy aku adik krisok ketemu dek. Ya kan kata Bukan mustahil bagi orang yang pengamal istigh. Istigh far. Allah bakal ndateno saben kesulitane wong iku ya iku jalan keluar atau solu, solusi. Penangisi. Oh nggih. Okay. Ite you know, paham ya? Kulina na, Astagfirullah. Makunate nggih kula saketuku pun nyate nyobi nggih, pun kring bolak-balikne. Nek pun gedhe sek niku nggih ngatake okay, Mas Astagfirullahaladzim, Astagfirullahaladzim. Mrene Om. Makane kadang-kadang ya kudu melih teh. <laughs> nggih. Okay. Astagfirullahaladzim. Pok neleng. Man lazimal istighfar ja'alallahu lahu sebisan, lorada, min kulli dzaikin Iku sepisan, Dik. Sing nomor loro wa mingkuli hammin faraja. Wong sing gelem nglanggengna utung linakna istighfar wa mingkuli ja'alallahu mingkuli far... napa hammin. Ham Hamiku apa? Ham iku asasi manusia enggak lho nggih. Ham nang kene artine napa? ham iku keinginan yang belum terlaksana terjadi ngoten lho nggih ham kowe duweni cita-cita cita-cita berarti urung kabel kan Jadi sehingga keinginan iki ketika belum sampai awak iki mestine susah kan turu yo angel men kebayang-bayang ae wis kudune bahkan ja'alallahu minkul hammin faroja. Setiap keprihatinanmu digawet di Gusti Allah faroja kebunga, kebungahan. Ya. Hamiku <yambil> mang, upamanya keprihatin. Istifaram olehmu kepingin ketemu karo siah. Misalnya wakui kepingin ketemu om, kok gak mungkin wong omin yang Saudi. Misalnya wong om ya. Sampai ngangging lo istifar. Lah terus Faroja itu satu kebungan lah bungamu anak ketemu Om dengan tenan kan? Wah. Lah itu. Jadi ke, kebungan itu memang diciptakan dari apa yang kamu susahkan. Misalnya kue kepen ketemu Om. Nangin kue orang di duit terus ketika duit nggak tadi kira uga urung urung nyambung kan? Wong hati neki susah perkara kepengen ketemu kanjane. Sementara hati bunga duit duit nggak tadi kan urung nyambung kan? ya marine ya nek ketemu karo sing diseneng seneng. senengi lha kan mingkuli pada ham kesusahan kebungan kebahagiaan di sini dijapankan dari apa yang kamu susahkan iku mau eh ngono susah-susah istighfare sing astagfirullahalazim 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 ngeneh ngene iku jajal biasa ge biasa dikulinakno dilakoni Kekonna kono. Iki stopenanan lho, menge. Iki tenanan. Eh, kanggo sing ora bingung modale barang iki barang ora ya kejaten ora dilakoni. Nggih, kene wis bengok-bengok sampe gerok kok iso. Ini hadis lho, Dik. Hadis Ibnu Qayb, Hibban, man lazimal istighfar, ja'alallahu min, ja'alallahu lahum min kulli, da'ken makroja wa minkulli, amin faro. Faroja iki Terlatais ana wa rozaqah wa min haitsu la yaqtasib. Eh oh, iki. Jajal ngeten-ngeten iki dibuktekno, ndak tenan eh nggih. Iki Gusti Nabi ku saking sayange ummate nggih dikek resep koyo ngene iki, kudu nganggo ijazah. Orang nganggo ijaza. kudu lulusan dhuwur, ndak. Eh, harus menggunakan ijazahmu Ijazah iki ijazah ngaji ngene iki nggih. Waroza kahelan bakal pareng rezeki sapa Allah ing wong sing wis gelem nglazimake isi min hai la tasib sib arah ana sing dheweke iki ora nyono awakmu bakal diparingi rizki sing ora mbok nyono piye rezeki sing iku rak ngene teh eh nek nah, awakmu dodolan tok bathi kuwi iso mbok nyono kan Misale awakmu kulakan buah sekilo 10.000, mbok dol 12.000. Iki ngono nek nek 10 kilo jelas entuk 20.000. Ngeten iki saya iso nyono. Nanging nggo gak rezekine istighfar iku mau. Rezekine wong istighfar dhuweku. Padahal nek cara duwe batik iki kudune wong iki mang aku kulakanku 10.000, enteke sak pintal kudune mbok entuke 200. Lah iki kok entuk 2 juta iki mang dek Lah sing 2 juta iku mau Nah itu yang orang nyono-nyono, yang Rp1.600.000 nyono -nyono. kan orang buat nyono-nyono Awal sama mergawe, sedina dibayar satu sewu, sepuluh dinu Rp1.000.000 Ngerti ini tidak, tidak yang nyono-nyono Pokoknya rizki ini istighfar, ini rizki yang orang, -orang yang sempat buat pikirkan Itulah lah, diperingi dalam dini gusti Allah Lah carane baik ya, jangan aku, aku, tapi sing jelas aku sudah tahu merasa Gimana no. lo no? ya, yang jelas insya Allah bolak balik-balik tahu merasa Ini no. karena awak mu. terok nglanggengno istighfar iki mong dikeki kasiat telu kabeh perkara sing angel dadi gampang, kabeh perkara sing susah dadi bunga lan Gusti Allah ngeweki rezeki sing ora kenyono-nyono. Hm. Awek bubu astaghfirullah alazim. Astaghfirullah alazim. Hm. Ya sekitar botennya. Napa? Ora ngerti TF nyasar nganti kowe. Dah, spokone. Pokone ono dalane. Ngono, Dik. Istifare. Eh, istifare. Astagfirullahalazim. Cene ra yo tengah. Sing Maria yo nuruti arah rasa rasane, nggih. Nuruti arah rasa rasane. Dadi agas ate ketemu ala ora usah marode <laughs> marode dhewe <di>, <laughs> niku dasate istighfar isti okay. lan ngeten gak mbok terus apa iso ngrasakno ora ngono nek aja diken nek sampean wis ngrasakno ngraso tentrem jenjem atimu kuwi wow, tambah mantep atine nang Gusti Allah oh, Bangga kapan karo kajeng Nabi Weh Titik Jadi Karena aku ini om ya ini Pokoknya terselah aku nambah Lah oleh melunggu ngerti ini gak kelebu istighfar Mungkin majelis taklim ini kan kelebu istighfar juga kan Putih istighfar malaikat malam, Ya wis Kayak lu gendeng majelis taklim ngerti ini gak istighfar Tiba bang istighfar, ngerti ya rasa kesel istighfar ya tinggal lu gendeng majelis taklim Wis malaikat tak semut Pt. eh, tu jaluk Nunggu ngepura awak mu. jaluk Nunggu ngepura mbok belah. Eh, eh, tak belah saya yo teh, eh, nunggu istighfari ini ya Jadi linggih neng majelis taklim niku nggih termasuk di istighfar ini malah, malaikat. Wa inda wuku idzambi. Lima rawa al hakim fi kiki ma min muslimin ya'malu dzamban illa waqafal malakul muwakkalun bi esai zonubi tiga tiga fa ini Taala, fi shayin mintil kesat lam yukehu alaihi, Wa lam yudzib alaihi yawmal qiyamah Jadi koyok ke ngerti bola bundelan ya om. Um.

Tapi kuwe anggir mbok tendang istifar iso ucul. Hmm. Apa maneh kok masalah entimo masalah asmara ngono ae. Masalahmu dhewe k. Ora gelem tumandang istifar. Tak utang sik wis kebebet lah ge istif istifar ge. diutangi kabeh keto. Woi iku men utang sik ndike urung mbok bayar wis utangine. Agung urung kepapet urung glemes tibarang-barang wis kepapet istibad dalalah nggih kersane Allah dalalahe ngoten. Sing cepet jenenge utang koperasi sih. Diuber. Enek iso ora iso utang koperasi, iso wis pokone istiframe iku lho gen. Ya ngene. Wa inda buqil dzambi. Eh istighfariku mau iki wis bar nek wae nggih Sampai wa raza kum min ya taksib. Iku tulis nang ngene kamar ngono pokone akhire susah iku berarti gen gak eling gen gak lali. Wa inda buqil dzambi lan nalikane ketibet tiba nang ngene perkara dosa. Wong tek ora dosa ya guys ya. Wis petel nek masalah sitok iku. Gelem ra gelem kok nggih. Manusia itu memang diciptakan berpotensi untuk melakukan dosa nggih. Okay? Ora kudu sang bokong, du isa ngingeti dadane. Wis pokoke teko ndi-ndi lah, pokoke wis potensine dosa. Kuwi dosa demek. Lah ki mang dosa ngrangkul, lu teko ndi-ndi da kok idan bila kepleset nang perkara dosa. Lima krono barang rewa kang wis ngrewataken Eh lawak kang wis Sopal Hakim Imam Hakim fi Sohiqi ing dalem kitab Sohi Imam Hakim. Ma'min muslimin ora ana saking wong muslim. Yak malu kang padha nglakoni sapa muslim. Damban ing dosa. Illa wakofa, kejaba mandek sopal al malaikat almuq kalu kang den pasrai sapa al. al. Biisoi dzunubi kelawan ngitung-itung dosane wong Salah sasaatin ing telung jam. Fa ini mongko, naliko, mongko Fa ini mongko, lamun jaluk ngapuro. Sopo muslim, Allah yang gusti, Allah ta'ala fishe ini yang dalam sewici-wici. Kecepetan ya. Mintil kasa hati saking mongkono-mongkono waktu. Lam yu kikhu. Mongko gak. Dan tiba akan muslim. Lam yukik hu, mau kau gak dentiba akan hu muslim, ala ingatan. Lam yukik hu gak dentiba akan hu eng muslim, ala ingatase muslim. Ingatan. Lam yukik hu, oh gak dentiba akan hu eng dusu, muslim. Wa lam yu adzib lanoraden sekso, sopo ala muslim. muslim. Eh, mus -muslim. muslim. Yaumal kiamati besok eng dalam dino kia kiamat. <laughs> awakmu itu gelem gak gelem berpotensi melakukan sering melakukan do dosa ngono sayo Lagi dulu, HP pertama iku kadang-kadang wis dulu, sing ora o delok apa sae sami api delok mi api ku apa ngoten iku wong sing jang-jangan jadi iki <coughs> <coughs> wis engko wis ngenae nak game itu nggih <coughs> wis ku iso tadi, <coughs> zaman ini mungkin ya. Jadi tidak ada seorang muslim pun yang melakukan dosa kecuali malaikat sing tukang iku ngitung-itung dosa. Ditung-itung sek, diteliti tenanan karo malaikat iki dungane apa ora iki kowe. Iku mang mendhek sampe 3 jam. Uga langsung dungane enggak malaikate mbok menawa ana kejar-kejaran ganjaran ecak. Okay? Mbok menawa iso ana kejar-kejaran istighfar, wong wisak loh tapi ndek melok ngaji kok wingenane kok. Nek menangka ana istighfar-istighfari malaikat yane. Alon dan dunga no se, se, digulai se. Sabar se, diteliti se, teluk ni se. Tak teluk colawan juga alok, pokoknya teluk jam. Tadi malaikat sing tukang ngitung itung dosa wong iki mau, oga langsung munggah diteluk se, diteliti tenanan se. Bih, si do dunga tak teluk ini. Ini mergundek pingganan ini ngaji istighfar tenang. Jadi malaikat sing tukang nyatetin ngulak ngalek dosa iki mau pokoknya teluk jam lah rem Derene Pak inastagfar eh mbok menawa. Fa inastagfarullah nang kono tenan. Fa inistagfar mongko lamun gelem njaluk ngapura sapa muslim Allah ing Gusti Allah taala fisayeding dalam sewiji-wiji. Min tilka saati ing dalem mengko saking mengkona mengkona Pas malaikat ngitung-itung -ngitung dosa ana 6 sa. 3 jam iku ya suwi lho kok ki astagfirullah kaget lho. Ono ye ana istighfar ya. Wah nek ngat ngaji malaikat iku wae ana istighfarene. Loh nek istighfar maneh. Wah lam yuki ku. Dosane ora gak ditibakno alihine nggone wong Islam sing Aja ditibakno aja-aja aja samplok nek mentik sik mentik ana istighfare mara yo nggih. Eh dadi dipending-pending atret sik mandek. Loh istighfar maneh. Jare malaikat to. Oh, ah, ini Wah ini ngalamat, lam yu'adzib ala hiya'um al-kiyamah. Wah ketatrapan pidonom besok nungguni no, di Nokia, kiamat, ngerti ga no, weh? Nih, nah ini kan jenenek rambuk kulina nunggu, no, ayo main miso terus ae, gas. Yono miso weh, yono istifare bareng gas, weh senio. Senio, no. ini <laughs> sen, bareng no. miso gas, iya tapi kan yono istifare. istighfar buat campur oh, karo miso okay. istighfar campur karo miso nek miso iku kebiasaan ku istighfar iku tak menghapus <coughs> age ken erol, kaken aplikasi otak iku oke okay. otak e kaken aplikasi perlu diistighfari yes. di delete iku nggih wa inda khitam jamil amali apa meneh e wa inda khitam jamil amali lan ing dalem nalikane mungkasi sekabehane amal koyo nek mau diterangno kan Amal iku mau pungkasan iki waya surup eh, ben istighfar. Eh, eh, surup iku ndelalah istighfar lali. Surup iku hmm. wong wedok sing macak ayu-ayu ning surup-surup iku kok okay? yes. yes. nggih. istighfar nggih. Okay? <laughs> istighfar uma umik ketok wong ketok, ketok <laughs> <laughs> <Okay? Padal> isti, <laughs> surup ayu ning diket sae gegodok kendhir piye Mas. Padahal istigh, ndu surup-surup iku wong wedok ayu-ayu angetok ning surup-surup iku kan. <laughs> Padahal ning kono no pungkasaning ha ngamal ora dambogo istighfar remuk nggo wa inda kita jami'il ila amal. Jadi, yo kelam rak kelam mau anak Adam, dua luput bar. Fakat ajma al arifuna ala istiqbab khitami kita mijami amal. Faqat ijmā' mungku teman-teman mufaqat. Mufaqat, musyawarah baksul masail. Sapa al-arifuna wa waung sing wis padha makri makrifat wali-wali kutub iki wali kutub. Wali Abdal itu ayo musyawarah piye iki. Umat Muhammad kembe umbaro dong lakoni to wis atenang ae dobar ngaji tenang hai. Jadi, ulama-ulama makrifat iki mang mufakotan. mufaqatan alastibba bi khitamil amal. E ngatase kesunatane Alas dikabih hito kita mijamil amali E ngatase kesunahane mungkasi sekabihane a Amal Bil istighfari kelawan laku istigh Istighfar Alah pokoknya nganggenda ini isya gilum istighfar ngondanya Ise Aman Wafil khadij jalan ini yang dalem cicik hadis Ana uzune Kanjeng Nabi ku kana ono Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasalam. <tuh> Yastaghfirullah taala akiba maktubatin salata marratin. Kanjeng <tuh> Nabi ku selalu ngeweki conto yastaghfiru. Istighfar sapa Kanjengna? Kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah taala akiba kulli maktubatin ing dalem sakwise saben-saben salat fardhu. Fardu du eng telung ambak ambalan tadi kanjeng nabi nek bar salat sering <tuh> astagfirullahaladzim aladila ilaha illa wal khayyul qayyum wa atubu ilai kan biasa ping telu ya dia ya astagfirullahaladzim aladila ilaha illa wal khayyul qayyum wa atubu ilai astagfirullahaladzim Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Kanjeng Nabi selalu anau kana sallallahu alaihi wasallam yastaghfirullah taala akiba kulli maktubatin salatamar mar marra. Tasri'an khale mulangake li ummati maring umate. Kanjeng Nabi oleh maca ping telu iku mangya diketokno minangka napa? Ngu ngulang nang gene umatih umatku Imang nek salat mesti ya <coughs> sing dipikir sing ora ora okay? nggih. Salat kok mikir sapi, mikir ngarit, mikir ngedos, Mikir kantore, mikir ngulahe. Eh. Okay? Dituntun umatih iki supaya nek istigh istighfar pengandel salatmu kowe ora salat dosa. Salatmu nek salat ya kowe. Oke. Okay. Okay. wa atubu ilai astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal khayyul qayyumu wa atubu ilai ku ngapal deh kaf berarti berlai kaf ilai wa atubu ilai ilaihi maring aw Allah ya domir domir ya jadi tidak kancing Nabi minum umat umatnya, kemang doteru. Oh, ngono saking ngono berasa apa, berasa langsung kelencing. Barsalat langsung pelenceng apa istighfar Pelenceng, Pak. Pelenceng? Istifar. Istifar. Istifar ya, Pak? Istifar ya? Istifar ya. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Ya, wes. Guna, wes. Gendang. Untuk Untuk telur, Pak. Untuk pengen telur. Pokoknya, terok istifar ya. Orang iso jangkep ya Nabi. Yang jangkep jendangan mawan kanjing Nabi. Pokoknya, pula anut istifar ya. Ya, Dua-dua Dua lah pak. Patani kanan. Terus, tan bihan wa tan bihan lan pepele. Lagu maring umat ala naqsi ta'atihim e ngatasi kuranget ta'atih umat. Dati di eleng lo Nabi, wangayang umat ku iku yo. Ancan umat akhir zaman ke. Gudane ya akeh ya ngene ku mau lah gek metu ya setek tok wong ayu. Ya saiki ya pupune do kabeh, mbledheg kabeh. Naksin dadi kegawen ning salat bareng sing dadi masalah Ibu Gus nggih. Imame ya melok gegodo pisan Allahu Akbar mang sapa sing liwat Sing liwat mang sapa Kadung napikuh personatku sing guring-guring ketok apa sapa sik pokone istighfar kendharo aku anu ngene fauli malan kinawruan anapa anal zune kelakuan iku ya bagi sayuk ya abdi kedue kawula apa yuk stirang yen tong ngakehakeun sapa kawula saking istighfar lailan ing dalem wektu bengi wanaharam lan ing dalem wektu ri lina sabakun padha karo eta dak karo eling sopo. Sopo abdun dzunuban ing dosa so, muayyanatan kang jelas aulam nyata dekar utawa ora e aulam ya tadzakkar utawa ora eling sapa abdun ing tu dadi tek kuwe eling utawa ora tek duwe utawa ora sing apik iku mang napa, pokokne pokoke ngakehna no maca istighfar tek bengi tek ri dina oh. nggih syukur yes, diapalno niku sing sayyidul istighfar niku mau lha sing diwaca mbajitih monggo nek gak roh ya takok mbajitih mbah ijazahi Saya istighfar ba. Saya istighfar aja Mbah ngono diwaca bar subuh karo bar ngasar ben magrib iki diwaca ping ya esuk sore nggih. sore lah sore iku bar ngasar apa bar magrib kan. Dadi ayo tek weling duwe dosa to ora pokoke is wabidzalika lan mengkono yakman. Al abdu min nuzulil bala'i ala ila qouli ta'ala wa ma kana Allah mu'adzibanhum bahum yastaghfirun. Wa bidzalika lawan kelawan mengkonongaken istighfar. Ya manu aman sopa abdu kawula min nuzulil bala'isake ing ketibanan coba ale ngatasé abdun. dadi nek awakmu isa gelem istighfar, awakmu diparingi aman sangka panca panca baya ngoten. Ana Pak Yai iki nek berarti kurang istighfar yen njenengan. Ya saetu niku. Onten kok niku tenggone Minakusaniyah nomor 15 ngene bab istighfar. Aku iku ben ngulang kuwe kok wis dene piyel lho nggih. Menawi njenengan nek ulang kurang ikhlas kok niku. Mulai kuwa bida li manul abtu minuzulil Balak pokone aman jeneng kudune aman. Aman enggak ketiban bangsae watu pilek on jenengan nek gigil lah. Likon litala krodha de wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfir wa natrapi pidana utawa natrapi sik siksa Wahum hum khale utawi umat iku yaastaghfiruna podo njaluk ya pangapuh pangapuro gak mungkin Gusti Allah iku mentolo nggih eh, wa makanallahu muadzibahum bahum gak mungkin Gusti Allah iku rucuk-ucuk ana wong sak njumblang eh, sak pelem do istifah to malaikat adab medun iki ora mungkin Naik sampe ngono berarti dhe ora gelem istighfar nah, opo Gusti Allah gak bakal nibani azab selagine wong-wong desa kono iku mang isih akeh sing istiqstif. Ngono om ya. Yeah, istiqstif. Padane iki Kak Nana.